badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngrencangi lesan mas alias betulan belanjane kata rada kabotan yen purun enggal-enggal ngrencani tekan omah mangke kula opahi kopet wong lekan golek momongan iki blonjo napa mbayu badhe pindah ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggalno awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang mas tuku gelang karo anting-anting do Sumelang najan rondo dijak ning kopling tenane tenan lah mas goyang lagi yo tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngrencangi Rasan mas alias betulan belanjane kata rada Ayo, Mas. enggal-enggal rencani tekan omah mangke kula pijeti ulen ayo mas Kawan kono blonjo ning pasar paing oweng-oweng rawan rondo kanggoku ora patek penting ampun kula mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo Apa, ibu-ibu? anyaran Dirameke, Bu. ditinggalno awan-awan lunga blonjo ning pasar paing rawan rondo kanggoku agak patek penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting asik Sumelang latihan ronda dijamin komplit lanjut goyang lagi yo terima kasih bos-bos semua Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi
dolen omongan niki blonjo napa bayu badhe pindahan Ampun kalau mas sampean ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar baik awan rondo kanggoku ora paten penting ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jo Sumalang sajen rondo dijam minompling tenane anake ini rondo kempling sudah